saapi-api panggonan mesti eneng siji luro tukulaning menungso ingkang watak yang koro budine candolo jer menika sampun pinesti dateng kodrating Wang Mahanasa. Mergo isining dunya menika mung merna loro, ala becik bener luput. Sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho, Den. Mula kula gandrung kali para Pandhawa niku kula seneng. Lah, cakek kula kali para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakale duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkat mesti babul kulute, mesti kecipratan olone.